Gak nyangka aku Her. Mak Tun gak ono umur secepet iki. Sing gare wong-wong padha bingung kabeh iku lho. Kate gak bingung ya apa te. Mak Tun gak ono umur, gak ono saksiye. Ngene iki lah ya sakaken ta tangga-tanggoe gawe takon-takonan warga. Lah iya Her. Matine Mak Tun iku lho kok misterius. Wong wingi sore lho sik sehat. Kok bengine gak ono umur. Lah iya apa ya te. Mak Tun gak ono umur nggarai wong penasaran. Wingi ndek kuburan, wong padha gawe pendapat dhewe-dhewe. Ngene lho Hir. Lek menurutku, Mak Tun ku kena serangan jantung te. Kan Mak Tun duwe riwayat penyakit darahnya gak stabil. Lek jarine wong-wong iku biasane angin duduk. Masuk akal. Tapi ya iso ae lho Lel, Mak Tun kepreset ndek jeding, gak ono sing nulungi, sirahe kebentur tekel. Mungkin wis takdire ya Mbak Lel. Mak Tun iki wae gak ono umur. Ya mesti takdire te. Wong umur, jodoh, rezeki iku kan rahasia ilahi. Awake dhewe ya gak ngerti kapan iku tekoe. Aku seakan gilang Mbak Lel. Sampai saiki durung balik-balik. Didadekno saksi, dijaluki keterangan. Lah ya iku seakan gilang. Salare iku posisine ditinggal mak gak ono umur. Sik dijaluki keterangan gak mari-mari. Dungakno rek urusan indang mari, sumpah ta gak tega aku wingi ku ndelok Gilang semaput koyo ngono lho, Her. Lah anak satu-satunya rek ditinggal wong tuane gak ono umur. Tolong hubungono sapa ta sapa ngono te. Takono info Gilang, saken areke. Lek aku ancen iso ngancani, tak kancanane. Iya iku lho te golekno infone Gilang. Cek dikancani to, Her arek iku cek ono pendampinge. Walah Mak Tun. Kabeh tangga ndek kene iki sik gak nyangka, Mak, lek sampean gak ono umur, Mak. Padang dalane jembal kubure ya, Mak. Amin Lel. Tapi te, kira-kira Mak Tun iku gak duwe tanggungan utang nang wong kene. Nah, iku aku sih gak paham yo. Mak Tun diutang apa enggak nang ngomong kene. Lek nang aku pribadi sih gak diutang, Her. Prengki, gak ilok. Wong wis gak ono umur kok sik dirasani ae. Lah saakeng ta, lek gak ngerti apa-apa, mending didungakno sing apik. Iki mau orang ngomongno jenate Mak Tun aneh-aneh kok, Mbok. Aku RT Thohir. Iki mek gak nyangka, Mak Tun lu gena umur kok secepat iki. Terus garai wong-wong kampung padha penasaran kabeh. Lah yo Il, ora usah dibahas. Wong-wonge wis gak ono. Engko sida tahlil jam piro to? Lek tahlilane engko mbok mari magrib iku pun didelek ndek omahe Ratna. Kon kok tahlila lho, Breng. Sak tanggoane iku sing rukun, sing peduli. Mail barang iku rewangan londo masak, sakno gak ono sing ngrewangi dulure durung rene. Iya, Mbok. Aku ngerti kok. Aku wis duwe inisiatif. Kate ngewangi Ratna masak. Rencana Her, aku kepingin nyumbang. Kate tak tekokno minuman ngono lho, mbok teh mbok apa. Kena gawe suguhane wong tahlil. Oh ya alhamdulillah Mbak Lel, lek pikirane sampean koyo ngono. Pasti Ratna, Gilang seneng ta lek sampean peduli. Dulure nek desa kabeh iku nang dhisik genahe te. Durung ono sing ngabari ya. Lek sak roku Her, mambengi sak durunge jenate Mak Tun dikubur, iku dulure gak ono sing iso dihubungi. Lek selebih kurang paham aku. Tapi wingi jenate Python pas diadusi ketok ayu ngono, Breng. Ketok rijik. Tapi aku salut lho te ambek warga kene. Mulai proses ketemu gak ono umure sampai proses penguburan gak ono lho te 3 jam. Iya bener awakmu Her, gak sampai 3 jam. Cepet banget lho te. Wong wingi aku krungu di kamar iku Gilang bengok-bengok. Mak gak ono umur. Wong-wong padha teko kabeh kan, Mbok. Padha ngelumpuk sing wedok-wedok, sing lanang langsung nang omahe Pak RW, langsung ngeduk kuburan terus amal-amal golongane adikku. Walah, Wek. Awakmu kok malah dhisik sih, Wek. Muga-muga bisa awak dhewe iso ketemu di akhirat ya, Wek. Ojo ngomong koyo ngono, Mbok. Merinding iki lho tanganku. Aku sik durung siap sampean tinggal. Ya wis muga-muga kabeh awake dhewe iki dikeki panjang umur rek. Amin. Tapi yang balik maneh wong umur yo gak melok duwe. Muga-muga diparingi umur sing barokah ya Allah. Amin. Mas, aku ket mambengi gak iso turu, Mas. Kebayang-bayang wajah Mak Tun ndek ngarepku. Arah,
Iku ngono pikiranmu dhewe. Sumpah Mas, koyo sik terngiang-ngiang ngono lho suarane Mak Tun. Lu tempura lu. Aduh. Kon aja kaya ngono. Ana tanggae kena umur kok tambah wedi-wedi karepe dhewe. Mas, opo iya? Jare wong-wong iku lho, di kuburane Mak Tun iku ngembung banyu. Iya, Mas. Ya saking musim udan lu. Wong ancen wingi ku tanahe akeh rembesan banyue. Wong kuburane iku lho sempet ambles lu. Tanahe kumpuk. Dadi kuburane Mak Tun gak ono azabe kan, Mas? Kon ya lu. Lek ngomong aja sembrono kok. Lek krungu wong iku lho tambah dadi omong kok. Pokoke yo, Mas, engko bengi lek ate turu, sampean aja ninggal aku. Maksudnya ninggal. Lah lek aku gak turu ndek kene, kate turu ndek endi lu? Wong iki rek, maksude engko lek ate turu, sampean iku aja turu dhisik. Dadi enten ono aku turu baru sampean turu. Ngono lho. Lah wong karepku kok bengi aku ate melekan, ambek jagung-jagongi nang kono. Lho, aja ngawut lho ya. Wis ora bojone wedian kok tambah ate ditinggal melekan. Jarno kon cek turu dhewe. Apa maneh ben pitu-pitune Mak Tun. Diparani kon, dilus-elus sikilmu. Takim aja ngawur ka. Bapak sampean masuk nang ndi aku kudu melok, sampean melekan aku kudu melok. Mbok, Mak iku lho kok tega ninggal aku, Mbok. Mak, kok aku sampe tinggal, Mak. Sabar dong, pancen wis takdire. Aku gak nyangka, Mbok. Mak yo cepet iku gak ada umur, Mbok. Aku gak nyangka, Mbok. Aku gak nyangka. Mak. Kok tega sampe, Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balel mabok kok ninggal aku Balel mabok Balel Istighfar. Tengah nama ae ndo istighfar. Pancene abot ndo, gak gampang yo ndo. Istighfar sing legowo lah ancene kedaden. Istighfaratna. aku lemes Balel kok gak aku aja sih gak ada umur kok tambah makku Balel Gak parah ngomong kayak ngono dok. Kabeh ku duwe wayahe dhewe-dhewe rat. Awake dhewe ndek dunya iki mek mung mampir. Pasti kabeh bakal mulih. Mek durung ngerti kapan-kapane ora ketemu tanggale sing legowo sing enak. Mak aja digandoli saken nduk nek kono nduk. Iki Mbak Lela gawakno awakmu teh gelas. Mbak Lela nyumbang iki rat. Kena gawe suguhane wong tahlil engko ngono lho nduk. Trimo ni ora. Iki jajan sakmene akeh gawe apa rencanae? Kayak suguhane wong tahlil Mbak Lel. Aku bingung ngati nukok nopo sing pantes. Makane tak nukok wafer tenggo Mbak Lel. Wis bener Ratna. Lek awakmu tuku tenggo digawe suguhane wong tahlil iku wis apik, wis pantes. Ancene wafer tenggo saiki digawe acara hajatan barang. Wis sing sabar. Dungo sing akeh gawe Mak Tun nduk. Aku dek kene gak duwe sapa-sapa Mbak Lel. Lemak gak ono aku ora di sapa. Sabar nduk, sabar Ratna, sabar. Diademno atine. Ono sing perlu diewangi ta iki, gak popo Rat, gak usah sungkan-sungkan. Mbak Rosa, makku wis gak ono umur Mbak Rosa. Sabar. Mbak Lela mulai dhisik ya, Rat. Suwun ya Mbak Lel. Iya. Sing tabah. Kok kancanono aku tak mulai dhisik ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwun Mbak Lel. Iki suguhane wong tahlil Rat, tenggo karo teh gelas iki. Iya Mbak Ros, tak gawe suguhan wong tahlil engko. Wis ayo ndang diadae cek mari. Iki sak reke diisi apa wan, Dok? Ya wafer tenggo ambek wafel tenggo iku lho, Mbok.
Kini tak bukanya teh gelasnya. Sare gigi diisi warna piro, Dok? Ya diisi wafer loro, Mbok. Ambek wafer siji ngono lho. Nih, Iya. Rat, speaker ambek mike sing engko digawe tahlil, wis tak sileno jamaah. Engko sore diterno. Oh iya, Pak Ir. Mak, aku gak ada umur temenan, Pak Ir. Mak. Dok, aja semaput. Dok, aja semaput. Ayo mlebu kamar nek kuat, ayo. Dok. Stefan, Dok. Ratna, ikhlas Nora, sing legowo. Selama iki awakmu ya wis gak kurang-kurang nang makmu. Aku, Pak Ir. Aku. Aku saran yo Rat, rombonge makmu sak isine mending dikekno wong ae, cek lebih bermanfaat daripada nganggur eman Rat. Rencana aku anjane kaya ngono, Pak Ir. Rombongi ku ate tak kekno sapa-sapa sing gelem. Ndah, sama lek gak lapo-lapo ewang ngono arek iki. Saaken arek iki lemes wedine, lek dipaksa tandang gawe malah gak kuat. Iya tak ewangi. Wong tahlil engko Rat, mbok masak nopo? Tak masakno soto, Mbak Ros, gawe woh tahlil engko. Soto ceker Rat. Sama nih opo sih ndak? Kok iso disaranno dimasakno soto ceker iku lho. Mosok wong tahlil dikongkon krokot-krokot. Yo be gelem, wong soto ceker yo enak gurih. Ojo Rat, lek mbok masakno soto daging ya soto daging, lek soto ayam ya soto ayam. Soto ayam pun lek iso bagian dodo, ojo ceker. Lan. Duh akbar rek. Gara kaget ae. Kon iku aja intip-intip. Iku wis ana garis pembatas Lan. Aku lho Bar, moro-moro sedih. Biasanya awan-awan ngene iki maktun awane aku tempura. Saiki wonge gak ono Bar, delok entek, malih sepi, saaken Bar. Aku dhewe yang ngerasa wis beda Lan. Biasanya aku mulai sekolah aku ditawani jajan. Bar, gak jajan ah Bar. Saiki gak ono wisan wonge. Suwe-suwe kampung pojok iki sepi yo Bar. Ditinggal Mbak Yuni, ditinggal Tante Susi, saiki ditinggal Maktut. Ya apa maneh Lan jenenge wong urip. Pasti ono pertemuan, ya ono perpisahan. Sik ta lah Bar, Maktut iki wingi dapakno sih ambek Gilang kok sampai mati. Ngawut ae. Maktun niku mati dhewe. Kena sangkut paute ambek Mas Gilang. Lah terus kok jarine Gilang ditahan? Kudu ditahan Lan, tapi dimintai keterangan. Soalnya kematian Maktun iki gak ono saksine. Saaken Maktun yo Bar, muga-muga dosane Maktun diampuni. Lan, Bar, ewang ngono aku. Ngewangi apa Mas Wan? Ngewangi ngetokno rombongi Maktun dikongkon Ratna. Hah? Wis ono garis pembatas le, gak oleh mlebu le. Iya Mas Wan, wis digarisi omahe Mas Wan. Masalahe sing ngongkon iki keluargae dhewe. Dagangane Maktun lek gak ditokno, engko dirubung semut. Oh iya ya, iku mang tak intip ndek etalase sik ono tempurae Bar. Tapi aku wedi Mas Wan. Sumpah talah, mampungnya aku gak iso turu kok. Wis ayo rek mlebu bareng-bareng wong telu. Wong iki yo awan ae lho. Enggak Wan, aku tadi coba Ayo. Enggak Wan. Bar. Ayo, Bar. Mas. Ayo, Bar. Ayo, sing ngongkon iki Ratna dhewe. Lewat ndi? Lewat isora. Iya wis Wan. Once. Wah, kok musik, Man. Awas. Bisa. Masa.
Lambe mati Wan. Sudah. Pikiran elek, konsep paling. Ayo. Ada mati Wan. Lambe mati itu loh. Gak apa-apa, mau dewe-dewe ayo. Pak Tun amit Pak Tun. Dagangan itu. Ayo waduh kunci. Ayo Wan ngono ngangkat lan. Terus gimana tuh lewat endi, Bang? Oh iya Mas Wan, lewat ngarep di garis pisan. Oh, lewat buri. Aduh, Wan. Lah mati itu adalah orang kono, Wan. Wis aku tak mulih ya. Cok lah. Ayo Wan ngaku. Wis loro iso. Iya, Wan. Oh, dia mak tuh enggak terima, Wan. Ayo lah. Cepetan kok. Iki kon iki. Nah. Pat. Aku di CO. Iya di CO. Lewat buri kok kon iku juga ngewangi. Lewat buri Aku iso lewat kene, Wan. lewat buri ayo kan kanono. Ora sikilku iki lho ketatap kulkas. Ayo Mas Wan. Amit mak yo. Matur amit. Lawangi kunci lawang. Mau dikunci tekan jobo ae iso. Enggak. Ayo salah. Alon. Kau naik sih terakhir. Ora. Cepetan. Oke, Wan. Cocok guyon. Apa benawat? Benawat deliver mati lu, Wan. Konsen paling akhir. Aku sih. Ayo. Ayo cepat. Ayo Bar. Siapa lo coba kuliah itu? Alon. Ngamuk atun sumpah ngamuk atun. Oh, awakmu lek kate balik gak apa-apa balik dhisik. Wedine awakmu repot. Tak kancanane arek iki. Temenan nah, gak apa-apa aku balik. Soalnya aku ya gurung umbah-umbah, Mbok. Temenan ora apa-apa. Wis balik tak kancanane londo. Ya wis lek ngono, Mbok. Lek sampean butuh apa-apa, paranono aku ya Dek Oma. Loh, wis oleh kabeh ya, Mas. Lek mik ambil salone wis mari ndak, tapi karpete sik durung. Iku mang tak parani, Pak Fatur sik metu. Oh iya, tak balik dhisik, Mas. Kate umbah-umbah dilu. Lho ndak, lah Ratna mbek bojum nang ndi? Di kamar ah? Iya, di kamar kene iki lho. Turu mbok Ratna iku mbok. Sakene mbok arek iku mbok. Lah iya teh, sampai jam yamene lho keluargane gak sing teko. Iku ya opo? Di perjalanan Hir, iku mau ngabari. Wis rek, ojo rame ndek kene. Arek iki cek ngasuh. Mak, mau nandi makku mau. Mak nandi mau. Rat sabar rat, sing ikhlas, donga rat sing legowo. Nyebut Rat, nyebut. Mak jaher, aku sing kelingan wonge. Aku sing kelingan wonge, Bos. Istighfar. Aku gak teko Hir lek delok wong nangis tak metu dhisik aku. Apa ngene ae ya, Teh? Lek misale Ratna sik durung kuat, keluargane sik durung teko-teko, ya apa lek tahlile ditundae. Kon kok ya aneh-aneh ae. Iki tahlil wong mati Hir, ya gak ilok tak lek ditunda. Lah kondisine Ratna saiki ya sik kaya ngene lho, Teh. Gilange ya durung mulih sampai saiki. Lah ya sakaken ta lek dipeksakno. Ya gak dipeksa Hir. Kan ya ono awak dhewe, ono tangga-tangga sing ngewangi. Ya aku iki mek kuwatir, lek kondisine Ratna iki tambah sore, tambah bengi, tambah drop. Padahal sih wingi lo cair. Menjaluk duwe aku 200 gak tak kei. Lah kok begini wis kono. Ma.
sesali Rat, awakmu gak salah. Mas yo mbok kei duwe, lek anjen makmu wayahe gak ono umur, ya gak ono umur. Maksude londo iki nelongso ngono lho to. Ora iso nuruti penjalukan terakhir Paitun. Ya mbon. Wes gak popo Rat, ojo merasa bersalah. Saiki makmu wis gak butuh duit. Sing dibutuhno makmu saiki iku mek donga. Kirim mono Al-Fatihah mbek Yasin ngono lho. Bener jare RT Rat, lek awakmu kangen iso mbok parani nyekar nang kuburane. Aku gak nyongko, Mbak Lel, aku gak nyongko. Kok iso matun moro-moro kana iku lho ya apa ceritane? Sampe lapo ngabari aku kae saiki gitu, iki gak mambengi. Ini lho Sus. Mambengi awakmu kan di luar kota, jare ana urusan ambek Barok. Makane aku gak wani ngabari mambengi wedi awakmu kaget. Sedeng iki mau awakmu wis sampe omah, Mbak Lela ngongkon Akbar ngabari awakmu. Opo gak ana umure Maktun iku opo? Dadi ceritane mambengi iku, Maktun geblak gak ana umure iku ndek sampinge kulkas. Mbak Lela ngerti teko Gilang, bengok-bengok emak. Yo kaget kabeh ta sak kampung. Wis gak apa-apa anjene wis wayahe Maktun gak ana umur. Aku ngene iki nyesel, Mbak Lel. Pian gelek tukaran ambek wonge. Wonge gelek tak ilok-ilokno. Ngene iki lek wonge gak ono nelongso rasane, Mbak Lel. Lah ya apa Sus, wis kadung gak ono. Wis didongakno ae sing apik-apik. Wingi ya ngono, wong-wong kene iki rundingan kabeh, njaluke langsung dikubur. Soale lek ngenteni keluargane tekan desa iku kesuwen. Wong sampe awan iki lho, durung ono sing teko. Jarene iku mau perjalanan tapi gak nyampe-nyampe. Terus Gilangnya kemana Mbak Lel? Gilange ya sik ngurus tarok. Jarene ya ngurus surat kematian ambek ditakoki keterangan ngono iku lho. Kan ya Maktun dina umur ku gak ono saksine. Gak ono sing ngeru sapa-sapa moro-moro ngletak ae. Aku kepingin nyekar, Mbak Lel, nang kuburane Maktun. Kok gak nutut sih, Mak? Aku ndelok detik-detik terakhir sampean, Mak. Sepuranono aku ya, Mak. Aku akeh salah nang sampean. Ngene ae Rok, lah anjene bojomu kepingin nyekar nang kuburane Maktun. Jaluk terno awan tak RT ngono lho, cek diterno nang kuburane. Iya Ayang, nyekar sekarang Ayang, mumpung gak hujan ini. Iya, Yang. Ayo, Yang, nyekar saiki, Yang. Sampeyan gak melok, Mbak Lel. Mbak Lela tak di omahe Sus. Wedine kok ana sing teko sapa ta sapa, terus sapa sing nemoni. Wis akeh gak popo, kon nek kate nyekar. Akeh Rok saiki Rok, susulan wawan tak RT ngono lho. Bentar yo Yang, tak jemput Wawan sama Pak RT aku. Sepurane yo, Mak. Lek aku telat rene, Mak. Tak dungakno padang dalane jembar kubure, Maktun. Maaf yo Mak, kalau selama hidup istriku banyak salah kesampean. Nyesel aku, Mak. Gak iso ndelok proses sampean dikuburno, Mak. Muga-muga amal ibadah sampean diterima yo, Mak. Sekarang sampean udah tenang Mak, udah gak sakit lagi. Semoga keluarga yang ditinggalkan bisa ikhlas. Seakan, Mak, Gilang, Mak. Wis ditinggal bapak, saiki ditinggal ambek sampean. Muga-muga Gilang iso sukses yo, Maktun. Aken yo Wan, delok Susi nangis-nangis koyo ngono iku. Mas yo ta lah, biyen susah mbek Maktun iku musuhan. Tapi ya peduli saiki. Aku sampai saiki lho Pak, gak nyongko lek Maktun gak ono umur. Lah iya le, wong wingi lu sehat, tapi apa maneh wong jenenge takdir. Saiki Mbak Lela gak ono tanggane tukaran. Arek-arek ya wis gak iso jajan tempuran nang sampean, Mak. Kabeh bakal kangen karo sampean, Mak yo. Jujur ya, aku wedi ya. Mangane aku nggawa bantal. Aku pamit, mulai engko aku turu kene. Sik tabar. Wedimu iki ndek bagian sing ya apa sih, Bar? Kabeh wong ku bakal mati, Bar, kok wedi-wedian barang. Lah coba sampean pikir ya, omahku ambek omahe Maktun niku dep-depan ya. Salamatine Maktun niku ya gak wajar lho. Ojo lancang kon lek ngomong, Bar. Maktun niku serangan jantung. Lek gak ngono ya saking penyakitnya wong wis umur. Kon niku ya ngono lho mangan tok ae. Lancene enak kok Mas nyemil tenggo. Tenggo berapa lapis? Ratusan.
Wis pokok mulai engko aku turu kene ya. Aku gak wani turu ndok omah mbek mama. Kon iku lanang opo, Bar? Sumpah kon iku lho lanang opo? Wes ojo emosi, iki lho nyemil tenggo enak. Gini. Salah lo ya. Di ome Maktun iku akeh barang sing gelodakan. Lampune iku ya mati murup. Barang gelodakan iku bar kesenggol tikus. Lek lampuke mati murup, iku listrike sing konslet. Aku kene tenggoku balik no kok. Bulan, kate nanti kon. Suamiku di situ rek. Lan bulan, cacakmu nandi lan? Nang kuburane Maktun lek takim. Bar bukan bar. Soale ku mang tante Susi ambek Cak Barok jaluk terno. Oh, berarti Susi tas dikabari dia ambil Lela. Bi, lek takim, aku mang ngetokno rombonge Maktun kan. Lampune lek takim iso kedap kedip. Kandani kan ya. Ayo lek dikandani gak tau percaya ancen. Lampu mati murup iku jenenge kongslet. Mosok konslet awan-awan, Mas. Terus lu opo oleh kongslet awan-awan? Ngenteni bengi ngono ana jame dhewe. Ih, prindik bar yo. Iya medeni ya. Isine tenggo wafel coko hasil nanti ki akeh yo lan. Yo akeh tabar, terus dikemas masing-masing. Jadi tetep crispy bisa dimakan. Koyoke enak sih rek, mama nilai siji kok bar. Kon pas kabeh gelem. Lancene enak kok. Siji bar. Melok-melok. Wafele renyah yo lan. Iya ta, gen coko hazelnate tawebel. Terus ono cookies krami ambek rice crispy. Jajane arek saiki enak-enak ya, Dik. Jajane awake dhewe jangan biyen marning, melinjo, rengginang. Apa meneh tenggo iki selalu bervariasi, Mas. Lan, aku kok ate turu kene. Aku turu omahku gak wani. Loh, Maktun getayangan apa? Heh, gak oleh ngono. Maktun didongakno sing apik-apik, cek tenang di alam kono. Iya lek takim, ampun. Aku yo wedi bar. Aku tak turu kene pisan yo, tak pamit cacak lu paling oleh. Gak usah turu kene kon. Saken ya Mas, Maktun Mas. Lah, ngono iku lho menungso. Lek sik ono dimusuhi, digeluti, lek wis gak ono sing kate ditangisi. Iku mang jarene tante Susi nangis-nangis, ngerti Maktun gak ono umur. Manggane ta rek, nang Maktun iku ojo jahat. Sampeyan ancene gak ngerti omongane Maktun iku kaya apa. Lah iku ngono ancen wateke lu. Jenenge menungso iku wateke beda-beda kudu dimaklumi. Lho bar, tenggo wafelku kok bekangan terus sih. Dolen lek takim sampe entek telu lho. Mbok tuku dhewe le. Akeh ya pisan tukokno kono lho. Kuwi enak rasane, crispy, tengah ono coklate pisan. Iya ya mariki, rasane iku lemang lek takim lewat kampung pojok iso sepi ngono gak ono Maktun. Biasane iku Maktun celometan, iki mang ome tutupan. Saaken ngono lek takim, yo opo nasibe Gilang ditinggal mae. Ya jelas abot, apa maneh ditinggal wong tua wedok. Gilang iku bapake lak gak ono ya, Dik. Gak ono Mas, wis almarhum. Saaken rek yatim piatu. Iya bar, kon ku bersyukur lek koyo aku ambek Gilang yatim piatu ya opo. Kon enak, mamamu ono, ayahmu ono, bersyukur aja nakal-nakal. Kalah ndek bulan kon iku barbar. Kon lho ono ayah mbek mamamu ae lemah, apa maneh ditinggal mamamu mbek ayahmu tambah melempem kon. Yo cok ditinggal lah ya. Lah terus ayahmu golek meninggal ngono abadi selamanya. Lah kok tirek lah. Kon iku lan. Kon kok tahlil lho bar, ndek tahlilane Maktun mari maghrib. Kon pisan Dik, rewang-rewang kono, seakan Ratna cek gak dhewean. Wis ngerti, pasti aku mbiyoto. Yo sabar. Jaluk ujian. Yo sabaran titip po. Sabar sampai kapan lang? Emak wis ngomong, tekel jeding kowe ganti, tekel jeding ku lunyu. Ngenteni mak kepreset sampai mati ya baru kon ganti. Lah sampean pikir tekel iku murah ta, Mak? Piro regane tekel iku lang? Gak sebanding ambek nyawane emak le. Wis gantiin tekel iku tekel diganti tekel. Kok iso sih, Rek? Aku ngimpi Maktun gak ono umur. Sumpah, ngimpi iku mau koyo asli, ngimpi iku mau jelas koyo nyoto kejadiane. Wis yo, iki peringatan terakhir. Pokok ndak gantiin tekel iku, ojo ngenteni tragedi terjadi baru kon ganti. Alhamdulillah, Maktun sehat. Sampeyan gak apa-apa kan, Mak? Lah aku yo gak apa-apa ta, Lel. Tambah awakmu ku lho pucet apa sedina gak metu omah iki. Aku ancene loro, Mak. Gak enak awak aku ket man subuh. Maktun.
Lho. Kon loro lho ya, aja nulir aku. Kata apa kon? Kata ketemu ah. Aku oleh gak semak meluk sampean. Ya oleh meluk, tapi tuku dhisik. Sehat-sehat seger waras yo mak, panjang umur kayak sampean mak. Kon apa moro-moro ngene lho? Curiga lho aku. Aja zolim lho kon ya, aja zolim. Aku nggak zolim mak, cuma aku pengen aja meluk sampean.